nganti kobrone dipongi ora patek kanggo iki. Nah, yen pancen kaya ngono awak dhewe iki ngrumangsani mergane ya ora iso diri. Nek iso rada sayah dhuwur kudu iso ngekeki wektu. Well, ya pancen kaya ngono. Wektu dina iki awak dhewe ngrumangsani melu mangayu bagya. Dawuhe temanten ngepasi dina iki mau sepasare manten utawa ngruwa sing ditetapake winginane. Ya muga-muga Bok ngantene bisa rukun kemruyun pendungane para sesepuh dadya kakeng-kakeng solo inen-inen. Iya Kang pancen kaya ngono pendunga kang becik. Ya muga-muga sing tepakan lah wis bocah mau katoni ya wis gedhe dhuwur. Ya muga-muga ndang cethek dudune. Nek cethek dudune muga-muga ya Pak Diman undang awak dhewe meneh. Wong seni mono isine ya mung ngarep-arep. Jo. Nek ora ana ya diarep-arep, kadang nek ana ya iso ruwet. Panjak-panjak kuwi lho. Ana siji maka ya artine ya jumbo. Ya kok ya iya, dileh ya gelem, ya ora gelem kok. Wong pangan dikon nurut kok angel. Tak lene wayang golek eta ya gubik. Kok bareng. Ya ngono kae aja dadi atimu. Jroning petung Jawaku rata-rata dinane ya padha. Kadang-kadang arep ini sore iku direbut wong papat. Dina Kamis Legi kadang-kadang direbut wong akeh. Ya ndatalno barang kowe. Bengi iki Bapak Sujiman gelar wayang golek. Iki urip-urip awake dhewe. Wayang langka unen-unene anggone wayang kok wayang kulit. Ya kudu ana wayang golek barang iki. Ya gak aneh. Pentase kono ing Kelurahan Ndangsri, Dusun Dulang. Ya mongko sejarah iki mau tak wedalke awan mau sore mau. Upama pentas niki ya entuk tendungane leluhur dalang-dalang kuno sing wis wargi. Ya wiwit saka Mbah Kasan Suwardi. Terus tukul meneh anake lanang Mbah Kasim. Bareng Mbah Kasim kundur tukule Mbah Dalang Kasdan. Barang tukule Mbah Kasdan lho melebat mulon. Iki ya turun dalang apa tiru dalang. Nek Mbah Taji iki tiru dalang, kepengin kaya Mbah Kasdan Suwardi. Lho ngono ya ora ditinggali lakon pirang-pirang. Lah pokoke angger dilakon kalima ora ya wis. Ngalih rono ya lakoni iku ngalih rono. Nak bocah-bocah ganong ngono ya kudu iso. Nggih, Mbah. Dina tambahan liyane iku ya nganut manut wong isine ya manut. Iki nek ndongeng sethithik le. Wayang kayu karo wayang kulit iki cara lahir karangan. Iki dhisik ndi ta? Lho. Nek dhisike ya dhisik awak dhewe. Mulane duri-uri iki tilarane karangane Raden Panji Kediri. Dadi karangane Raden Panji Kediri. Bareng gawe wayang kiyasa wayang dadi dilakokake ndene dadi dalang modal piwulang sing ora ana dianakake. Contone yen Pak Sujiman bengi iki nggelar wayang ora pewayangan. Nek pewayangan iki wayang kulit, nek wayang iki nyata. Pomo aku nggih lakon Majapahit niki ya ana ning Trawulan kae Mojokerto. Upamane Pusar Bumi Mekah, lho iku ya ana. Ning nek wis teko pewayangan kulit Ngamarta, lho iki endi? Tak sithik ana ora Ngamarta.
Ngastina ora ana. Ngastina kuwi tegese adegane wong brangas-brangas politik sing ana. Mulane Sengkuni Durna ning kono, tukang utak-atik, provokator ngono kuwi. Nek Ngamarta lha iki wong urip dasare wong priya kok ora ngrebut negara Ngamarta. Nek negarane ora gedhe ya cilik. Ngamarta iku apa? Ya ngrebut iya. Ngamarta ora penak. Saiki contone nganten anyar wis wengi sithik jam 09.00 munggah. Wis nek ngantuk nang depuru. Alah yang kuwi dadi mlebu. Oh nganten anyar kok. Dadine nang kamar kok do nangis ya kono jane takon seneng kok. Iya mulane bedane ngono, ya mung rumuse wayang kulit iku isine kok dijejerake wong murka karo wong jujur ngono wae. Lah nek wayang golek. Nek wayang golek iki wayang owah-owahane sejarah tiyang ilang tiyange mergo mati. Ana buktine nyatane. Ya ku mau ning aja paet ana. Ning pusat bumi Mekah ya ana. Ape ziarah to munggah haji. Ya ana. Sithik kalane ngandure iki mau dedungeng dhisik wayang kayu. Dadi nek wayang kulit iki karengane Njeng Sunan Kalijaga iki wis kalebu fotokopi tiru kedua. Wah iya kang nek pancen ngono ya wektu dina iki rena wae kanggo panglipur sindene ya ana wis bae ngau kaya sinden-sinden wis padha gambyah langsung ora tak kenalke ya wis ngerti gawene wis anggere dirakit ngono wae wis rakewan lek nganggit mesti dadine pancen wong wis do iso mantan payung loro mantan sinden ketoprak ya ana lho wis iki aku tak nodi ya karepe karo Bu Hartini wah iki jalukane bawa apa iki kira-kira Bu Hartini iki wah terus pepiling nah enak iki oke kanggo iki Jepang ada wis dados tak sambine ngrokok ayo kono digrayani ora pajak jujur kan sindene akeh nek cake melek ora kudu turu kok walah mungkin wae ora buta ayo jebule ya ana greget e maksudnya ora buta ora ngono iya ora usah ora usah ditari wis sesangge kabeh panjak-panjak iki alah ya ana gurune sapa ngono ya ana gurune rek alah sapa dikapuna peneruse ana dan nek janine biru jalange wong lempeng galeng ya ora ngono jalan itu ora aneh-aneh ora nika-nika nek kok pisan ya nek kok nduk nek kok pisan pleset ya anjene ya anggere sinden iki awakku sing teko mulai kabeh mari judo niku lho marani judo ngono nek tak tari ya kedulan rono ya ora ketok anggere wis genah itu ora ketok syukur nek do penten ora sekurangan ngono-ngono apa dolan ning nggon batasi tak takoni ya lah iki ya ini tekan iki lho iki ati nginem tak mulai jawabe piye Pak yo guyu tenane lho tenane tetep diatur ya nggih. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 1
ora urung wonge. Semimplak. Masalah kok eling yu taun nom. Paling blabar. Nyampe kebebar. Garing ya. Ora, abine penonton iki mbak balik ngamping. Anjenengane wong wis yo saka lanjut ngene iki diaturi mlebu bapak iku yo ngamping. Jare monggo-monggo wis ana jowo. Wis ana jowo ae kok mongko wis sepaki kursi lho ya. Alah. Yo greget tau ya sing greget tenan. Jan wasis tenan iki. Wong saora-orane ya kandhane.
Tengok tenan ketoke kan. Walah. Suarane Bartini apik. Wes pokoke sono sing wiji. Apik bulan ini jadi. Gas desa tandek aku terus tahun Weh. udah gas desa tandek. Iki ditambahi apa ora jam piro? Tenan ade pangundek seneng badan yang dulang. Ah, Gas tenan desa nek. tandek lho ya. Iki nduk Takon ngidek bapaing. kowe sing jawaban karo bapak kuwi mbok ijeh. Lah riyen nggih terus sak niku. Ah, Takon ngidek bapaing coben. Nggih Bapak nggih. Gas desa. Nggih, Aku Bapak dhewe Bapak. pangundek-undek aku le warisan kok betet. Eh, Tang-tang joget kuwi. Nah lho ya. Lah iya. Kira-kira entuk warisan ora? Kok kok warisan. Ayo mesti entuk ketoke. Wah, ngono. Nek oleh warisan ben ana sing ngiwangi ngitung. Yo. Tandek tenan. Biasane wong ngitung kuwi yo Bapaing. Nggih. yo polos ana Gas ana desa pae. isih bar panen. Eh, Barang dijapi ya. Eh, Lah nggih ngono to ora tepak. muga-muga dikon meneh. Nggih nggih. Muga-muga wong isine yo ngarep-arep kok yo. Dadi panjeri ya. Wes bapak ini njaluk gending apa gak mbok takoni. Nek jagan iki jam piro yo pokoke yo ngladeni. Lah kene iki diwur napa, gending napa, Pak Tapi Baik. gunung, Nah, ngono diaturi ya ben lega pikire. tapi gunung dibawani. Ah, iya, ya, cocok. Niki Lah niki sindene sing sinten niki? Tetep tiga niki di periode. nek selera yo Bu Hartini. Di anu nggih. Ana sing njaluk, ana sing bawa soalé kok. Karena buat ini dari Mbak Koyok. Iya, bintang tamu. Bintang matamu ya. Pripun Pak Baik? Ya iya, Bang. Nek karo Pak Pai ngomongi renyai ngono ta. Tandek tenan lho Niki bar di bawah kok. Niki tiga niki nggih. Sing tengahnya mesti tabrak berisik. Bongone. Apa yang ndak berisik? Napa? Sing tengahnya sing bawa. Kandhane ya. Kok pikir berisik. Iki mau beneran ae Pak. Sithik Napa bintang perlu tak tamu. parani lek? Nah, lewatku susan jadi. Napa perlu tak parani kok iso tak parani. Ya kecap ini ku Semarang. Lah nggih, tak parani. Jami Pak untuk Baik. kayak Itu malih. nek percawi biasanya titip itu titip pedang. Tak niki Pak. Besok. Tangi turu lho. Besok air enggak. Lalu dapat Wong kesehatan Pak Ambung yo digawe. Polos. jamu jedek. Jane rada tedak mriki malah sip kok. Kaya jenglenge ganteng. Nggih, malah Diperasuk. Kayak apa jedek? rasuk ade. Apa jedek?
tak bapae. Bapae. Mas Pas aku mas belicik. Mas ya. Mas. Mas Pai. Mbok Mas Pai barang ngono lho. Pak bagus bagus dewe. Malah iki ta. Pak Wandung dewe. Pak ganteng ganteng dewe. Ini belicik ya kalah sasaran karo Pak Pain. Layak tak layak. Pak Dalan, Dalan. iki kelurus riyin, sing landung napane, Mbak Yu. Sing landung iku siswane. Oh, Yuswane. Betul, Yuswane. Tak kira iki apa lho. Wis bocah rada belu lho, rada imlak lho. Ora dunung lho, urung dunung. Sing landung mau lho urung dunung. Kan sih. Lah napa? Kok kecitan yo apa? Ngono mantane njaluk mentolo tinggal ya. Iya. Ringe bengkeke koyo ngono kok ya. Ngeten kok ngabur iki. Mbok menawi enten duga-duga mriki ngoten lho. Alah, iki apa? Iki lek anu lah. Belang-belang iki yo. Lah iki bocahe. Iki apa? Iki lho, iki lho. Kok nyagane demelek kabeh. Langsung dubuk aja lek. Nggih tak lirik. Alah wong niku ben ketoke. Napa niku? Ora patek. Pupuk niku. Kita Ora mangke ngadeg. Ketoke Ketoke untung nggih ngadeg niku. Ya bocahku ya ora tau dipilek kok. ora piye-piye kok kopi. Panik bubuk pilek di jodor. Cendek lemu mas paing dhuwur ya lemu cendek lemu mas paing Main terus. Iyanya lihat. Pon-pon ngono. Aja ngasih liyane. sudah liyane pokoke role niki yang Pak Pain. mas paing Mas Tony Sarito. panas udan panas Panas-panas. panas Hujan. diudan Pain. Iklo bime. Iya. panas panas diudan panas aling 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 aling
sarung. Aduh aku. Yuk. Oh tukang keling adek melok nuri-nuri.
Lah penak-penak. Iki mau nopo plone kabeh.